Sikro kang para tumingal prang campo samya ngedali ler dadeti leting kodo sanyengkung manguncang niti adalah Durung sauta ranggon kumiling meh jangkung upati manungsa kang nandhang Sukerta ikono satira kakah perkasa sapa iki? Yen kowe takon marang aku aranku Tuna Bapa. Loh, Tuna Bapa. Iya. Kowe werdine piye? Tuna tesih rugi, bapa wong tuwa rumangsaku rugi dilarake ibuku Surati nunggon bapakku. Mergo aku ana jroning kandhutan ibu tinggal mati bapakku. Wah, ladalah iya. Anjur sira jeneng aku Bathara Kala. Melek netramu bala kopok maku ya kuwi. Semur ngacep padha bakal golek manungsa kang nandhang Sukerta kaya kowe iku bocah untanting. Tunggak ngaren tegese kowe anak ijen ora ndek tunggalan kowe lairmu wong bapak wis mukaning pati mula kowe dadi panganku. Yen ngono ku arep mbadhok arek ya tak pangan dina iki janjian kok cetak kok suwek telak mojo tak badhe ngosi wae. Wah. Wah. Waduh, aduh. Bola dalah.
Ae mau ketok elo malame bareng tak cakot ketrat-ketrot kaya nyokot relung tuku rambal kabeh. Iki ana menungso ngaglah malang kadakno ngarepku sapa iki? Yen kowe takon marang aku aranku Bapa Tuna. Loh, Kamatuna Bapa iki Bapa Tuna mung diwalik wae to iki. Kok gek menungsane mamneh ora edep. Najan siji dene nangis beda menungsane. Weh, kowe sapa Bathara Kala? Lah kowe Bapa Tuna ki ordine piye? Bapak. Tuna rugi bapakku mungsa rugi ndi anakku mung siji ora ndek tunggal. Ah, ya ngono bocah nak gagrag dina iki kowe. Wah. Wes arep entuk pangan wong loro wae. Sida urung iki piye iki? Yen ngono aku arep mbacutke lagu. Aku miring tambang rawat ratu jaring mbok bakusin mambiwara miwah pawarta binandunging karna. Ing tugu Kulan Rama nalan pacitan kuwi asmane Pak Juyanto. Pak Juyatno kan Ibu Martini kuwi jare kagungan putra 5 tur wadon kabeh. Kuwi jenenge Pendhae kuwi mbokno kuwi dadi memangsan ya ana katumur nyarta dat mlebu ing desa ing tugu dina iki aku.